Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa musanad. Pada samilang ceritani insun sapa Abu Qasim bin Abdurrahman bin Muhammad As-Sabadi. Bisnadihi kelawan isnati Muhammad. An Abu Hurairah sangga Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Wani Nabi sanggeng Gusti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu satini Nabi kukala dawa sapa Nabi. Manin mayitin ora ono utai mayit. Yamutu kamati sapa mayit. Illa walahu kujabu ikut tetap kudu mayit kuwarun. Utawi suara gembur-gembur mayit jenis suara gembur-gembur suara yang sangat seru yasmahu kang rungu hu ing kuwar apa kulu jabatin sekabiane kayawan mintau kang tetep ana sandinge mayit. Jadi mayit nalikane mati iki nyuwara janjane kabeh hewan krungu. Ila insana kejaba manungsa yang gak dengar. Walau sami'ahu moga lamun krungu sapa insan hu ing huwar. Andi kata manusia itu dengar gembur-gembure mayit. Laso iko moko yekti kelenger sapa insan. Kelenger iyo ilang akale sepat terus kaya idian. Mayit abe iyo nabwe. Hanya nabi menika. Baikan telako moko lamun. Waida untulika ono. Wa ila untulika mongkolamun den gowo den budalaken sapa bi mayit ila kepri maring kuburane mayit. Mayit iki ketika dipikul dibawa ke kubur. Wa ingkana mongkolamun ana mayit iku salihan sholah. Andai kata mayit itu bagus amalnya. Kala ucap sapa mayit ajilu bi ngeri kata kena sirani ingsun. Ayo enggak usah ditunda-tunda, langsung dikubur. Seperti daerah Magelang Temanggung, mati jam 5 sore ya langsung kubur, mati maghrib ya langsung kubur. Ini yang bagus malam. Nah, kalau kesini enggak dinepedisnya. Padahal mayit itu cepat, enggak usah ditunda-tunda, langsung dikubur, dibawa ke makam. Itu andai kata mayit itu bagus. Kalau tak lamun alamun warusiro kabe maing barang amami kang ana ing dalem ngarep ingsun minal khairi bayani saking kabagusan. Lakadan tumuni mongko yekti ngrikataken sira kabeh ing ingsun. Iku nek mayite apik. Wa in kana lamun ana sapa mayit iku ghairu zalika ora saleh. Ora mengkono-mengkono sana, mayit iki ora apik, tekone. Kaya mongko ngucap sapa mayit, apalagi buang bayi mana. Kaya masuk rak dora ngerti, ana ning laren, penemuan bayi. Wewet masya Allah masih hidup pagi-pagi polisi di selatan jalan
Kita banyak sekali tadi. Penemuan bayi di pojok sana, terus dibawa ke situ, terus bawa ke jadi ramai tadi pagi. Itulah kebanyakan hubungan bebas itu. Na'udzubillah min aja tenan mulo ya cah lanang ya cah wadon, bukannya aku kejam tidak, keras tidak, tapi nek mulih bengi bener-bener anakku kabeh cah wadon ya cah lanang aku piye nek ora entuk darane piye nek entuk kula nek manu ya aja mulih bengi-bengi mosok sinau mosok tugas belajar. Ya ngobrol kuwi alasane mulai sore sebelum jam 09.00 disake. Luwih-luwih cah wadon, ya luwih-luwih cah lanang barang. Kang tadi kuwi nek mulai jam 01.00 iki nek ndi kan wajib. Wong dandan melu buang bayi. Ojo. Wes ngati-ati tenan ojo ngene ngantek hubungan karo wong jaba. Wes setan iki lebih kuat. Ya sampe. Baiki, wa in kana lamun ana sapa mayit iku wira dalika. Ora mengkono-mengkono salat nek ngamale ala. Wala mengkau ucap sapa mayit la tu'ad silubi ojari katana sirabi kelawan ingsun. Cepet-cepet karena indi yang di mayit na'ala. Lau tak lamun lamun wara siraka bema ing barang tukot dimuni kan ngajo akan siraka bema ingsun lagu maring ma minasari sangking Allah pot aku aja agi-agi digawa neng kubur nginep dulu neng dunya mayat ini gue aku arep entuk siksa ini ya sekarang kerasa lama ajal temuni mengkoyak diorang dikatakan sirokabene ingsun wa idharuyah lantet kalane den wa ida wuria lantet kalane den uruk apa pika beri kuburan yang mayat diuruki dipendem terus diuruk atahu mongko nekani hu ing mayat sapa malakane malaikat loro lu jelas nekani nabi maka datanglah malaikat dua aswadani kang ireng karuni azakoni kang klawu meripat loroni medjeni malaikat loroni wayaktiani himongko nekani sapa malakani ing mayit nekani nengoni mayit toh kita akan kesana juga. Luwe sewis ngantuk ambil persiapan titik-titik ngantuk es persiapan kaya tiyanehi mongko nekani sapa malakan ini ing mayit yo tekani malaikat sakwise diruku ningki bali roksi saking arah sirai mayit mula mendem mayit gae berada ke jemben. Sini bungkusnya dicopot, bungkusnya mayat, sini dicopot, bungkusnya nantar tanah, sini dicopot, untuk mayat, kemarin kita diperasakan. Terus, minggi bali roksi sangke arah sirai mayat molekat datang.
ning dhuwure Kang Rafim ya. Malaikate padha loro kowe bak padha irenge kan. Wajib kae wedi ora kae Rafim ya. Ini Rafim ya. Uji bali rasi bataku mengkongi sab apa sholatuhu sholati mayit nek sholati ape layu taura kena dintekani mingki bali sapa mayit mingki mingka beli sangge arah ingsun jadi nek sholati ape malaikat jangan kesini nek sholati ape mau perhatikan tenan masalah sholat jamaah subuh ubrak-ubrak, saya ngubrak-ubrak ya orang kerah tangi, tak tangi, sopo saya tangi gue penumpang ya selu, ayo megelang ya sopo saya numpak bis penumpang kena dia yang keras selu, megelang bisa tangi, wah kami selalu saya numpak kata-kata untuk menguruh karena menjalankan saya jadi karena saya gugai bila siapa saya gugai saya Pauji dibuka, wah angel kok buka, yes. Ya perlu ini, wah. Apa ini, wah? Saya buka cah lanang cah wadon. Saya buka cah wadon cah lanang. Mungkin gampang tangi. Wah, apa ini, wah? Jarekan hati kula Pak sanggup buka. Anak rene nangis tangine. Wah, wis langsung gawe cah lanang jane cah wadon tak langsung tangi. Iki pari gregah ra. Mula diperhatikan dengan masalah sholat. Sholat itu minga. Mingko beli sangge araizun farut dalai latin. Mongko sering-sering inggal mongso pengikut kata teman-teman sawangi-sawangi. Sapa maik sahiran kali melek hadaran krono wedi min hadar majai sangking ikisi peturan wong sing melek bengi neng kono kuwi sholate bisa omong ngapa malaikat kesini mungkar karo nangke di takoni ngono sing nalika nang dunya tiap malam melek ora sekat melek ora guyon tapi melek krana wedi maca kubur nek ngono wayut ta mongko den tekani sapa ya mayit sapa arah di atas kepalanya sholate nangis gak bisa kamu malaikat ke sini sholate demikian terus malaikat mingki bali rijlai sangke arah sikil lorone mayit terus neng malaikat artinya mempindah neng arah kakinya mayit layak juru muka teko apa biru walidaini nama bagusi wong dua loro lo anak-anak santri jangan sampai berani ada orang tua. Sebab ada jawab ni orang dia. Sesuatu
kecewani biasanya lenjaru kiriman 1.500.000 sesuai kan genepi telu juta ya sesuai penting rawani kok menunggui kangen Arya apa yang aku mengucap apa biru wajah ini lengapi karwong tua loro layuk tak ora kena den tekani sapa mayit mimpi balina sangge arah kita itu loro wong tua loro gue jangan sampai berani tenanan buat sesok gue jadi wong kaya karo bojomu perhatikan arah wong tua loro jadi seneng-seneng karo bojomu wae umam. Wakat kana mongko teman-teman ana sapa mayit iku ya sing laku sapa mayit wayantase bulan ngadeg jejeg sapa mayit ngalena ing atase kita hadaron karena wedi di hadar maca ikrana iki peturon le ora wani wong tuwa karena wedi takut karo siksane Allah. Ruang tua jangan sampai berani bener-beneran. Ini ruang tua ini sampean kena ngak melu ngaji. Betul itu pak, betul pak. Ini bener kira aku. Enggak usah umroh malah saya beri pak kamu. Ini malah. Berhubung enggak dengar ya wes. Itu selalu berani pada terus pak, dididik benar pak, itu kan harus dengar. Aduh, ya ada mayat dan mengkoten tekani sapa mayat mengibali yang ini sange arah dengan mayat. Ayo, gue suka arah apa kepala nggak bisa ditangkis dengan sholat. Dari kaki mayit ditangkis dengan kebaikannya pada orang tua. Saiki dari arah kanannya. Wataku mengkong ucap apa sedakotu, sedakotu, sedakoy mayit. Ini niku ucap. Layu tak ora kena dentekani mayit minti bali sangga rangsun. Gak bisa kamu kesini malaikat. Aku pernah bawa kacang atom satu plastik kecil. Bahkan karena mongko teman-teman ono sapa mayit iku jata sedaku gawe sedako sapa mayit pilihi kelawan ingsun. Jadi sepio jangan sampai jadi orang yang pelit itu jangan sampai. Sedekah liada majai krono wedi iki peturon dhek ketika di dunia mau sedekah tanah Allah wayu tamu konten dagake mung bali simalihi sangge arake lan mayit waya kulmu ngucap apa samu upasane mayit. Pasane ucap. Layu ta ora kena den tekani sapa mayit dari arah apa kiri. Minggi bali sange arah ingsun wakot kana mongko temen-temen ana sapa mayit iku yat maula sapa mayit. Waya cukuran meleh lesu lapar sapa mayit hadaran karena wedi ya dan maca imaring iki peturon krana leposa ning dunya krana wedi krana Allah wayu kodu mongko den gugah sapa mayit kamayu kodu kaya oleh den gugah sapa anak imu wong kang bangkong. Ayo tangi-tangi mayit. Tangi-tangi kantri. Wayaku mengkong ucap lahu maring mayit. Lajanis tangi. Ara'ita
Apa ta waro sira hadara jula ing iki iki wong lanang kowe kenal ora? Karo wong iki. Alawi kana kang ana sapa lagi kuya kulo dawuh sapa lagi mak ing para ya kulo kang dawuh. Sapa lagi ing mak ngalam kunta ing atase apa? Kunta ana sira minung tetep sanggeng raja kowe kenal dengan orang ini. Maya kulu mengkong jawab sapa mayit man iku sapa wa utai rajul. Wayu kulu mengkotin dawake utai rajul iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Waya kulu mengkot dawu sapa mayit ashabu anna anahu rasulullah. Tegese niksane ingsun anawi sedaya rajul iku rasulnya utusane Allah. Saya kenal itu utusane Allah. Waya kulani mongko dawa sapa mungkar lan nakir lagu mari mayit nista urip sira mukminan kali iman. Wa mita lan mati sira mukminan kali iman, kamu hidup iman, kamu mati iman. Wayuk saku mongko den jembarake lagu maring mayit apa pikabri ing dalam kuburane mayit. Mayit merasa nikmat tidak dihimpit dengan kubur, kalau bisa jawab. Wayuk sarulan den sebar lagu maring mayit mingkul karomaten sapa saben-saben kamulyan. Meter seming kuli karomati lai ta'ala sangkeng saben-saben kamulyanane Allah Ta'ala. Dibuhi kamulyanane Allah mayit imana isan jawa. Ma'i barang sakang resake sabaloh kusyawa ema. Waya salu mungkanyuan ingsun Allah yang kusya Allah taufika impi tulung. Wa ismatalan kerekarso Allahumma. Wa ayu izana lan yang tanuk sasapa wana ing kita minna ahwa isangking kesenengane nafsu ya Allah. Jauhkanlah aku dari nuruti hawa nafsu. Jangan seneng-seneng lah. Jangan ora kuliah mengharapin nuruti seneng lah. Nggak ditakonan yang dinduk kuliah, jadi mengharapin buncengkan tukang ojek. Jadwal kuliah rano ke kuliah dong. Mengharapin bunceng tukang ojek saja. Oh, enggak. Besok cah lanang duit seragam tukang ojek kabeh. Cah wadon sik nyumpah seneng ngono rak laris. Wah, wes. Mi adro iki dadi awak iki nyuwun karo Allah dijauhkan saking kesenangan nafsu. Aja nuruti terus nafsu kuwi. Meskipun ada dari uang tua biaya terus, tapi ya kita rem, tidak senang dituruti terus. Amu dilatihkan nasarake, bahwa pelatihan lali huwa nafsu ki nasarake senang sekejap, terus akhirnya ketun. Wa ayu idana lanyanta mereksa sepawah ingito. Ya Allah, jauhkanlah aku min adzabil qabri saking siksane kubur. Inna nabiyya monggo sedene nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kana ana sapa nabi kujata awadu nyuwun pangreksa sapa nabi al-abilai kelawan Allah. Minuh sangking adabil qabri ya Allah. Allahumma inni a'udzubika minat apa? Adabil qabri wa min fitnatil masyikid. Aku dijauhkan dari siksana kubur ya Allah. Wa dzukira
Lan den critakake ngen Aisyah tawallahu a'lam. Pun urin arepe rapat arepe dicu. Pun karo cah lanang-lanang santri putra sesepuh mujadah pas semuanya enggak ada yang ketinggalan ikut ngusung tangga besi dari jalan Wahid Hasim. Nek malam ayu nek daran sorak-sorak karo tangga soalnya apa tenanan. Terus nek awan kula nyegati mobil-mobil lalu lintas repot pagi-pagi pas ngelak-ngelak ngelak rumbi-rumbi apa gue ngusung mesin ya kerana saya milih beres. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.